Ampun mboten to, Pak. Ampun. Kok tak sawer, Bu. Oh, saya tak kleniki sih, tak gleniki sih. Mas Iko napa pun gadah anu garwa to? Dereng. Oke, mboten napa-napa lek ngaten. Tulung Agung Bluro ya. Barengan nadyan tan sumanding sun sangat Lha ya kumpule kaya sorane ya cuk. Kapan bisa Dawae napa Mbak Yu nak pilek barang jeneng gula dadi-dadi napa ireng manis? Jeneng kula mawon. Ah jeneng gula. Ayo jumeneng ya Mbak Yu. Nah, ketok. Nah. Jeneng kula kowe aja lali marang aku iki lho Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani Desemberno aku tetep tresno lan tetep setia dokang Mas piring nate gawe gelo lan gawe jiwa ning saiki barang mukti kowe konjur malah lali marang aku sithik kowe naso terus ngajak batu jono aja ngono jono iki diomongke Paman pancen ra kelingan semene depiye ya Kang Mas bunga susah aduh dilakoni ayo Mas Iko ayo Mbak Rosa yo masih bersama Ngesti Laras Budaya iya yo jeneng kula kowe aja lali marang aku iki lho Mas nalikane bunga susah sapa sing ngancani